Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang kinurmatan Bapak Danang lan rencang-rencang tansah kula banggaaken. Langkung rumiyin sumangga kula lan panjenengan sedaya muji syukur dumateng kersane Gusti ingkang Maha Agung. Kula Faretake Salvena ingkang titiwanci menika dados pranatacara ing acara sembunyo ing Jembatan Mujang. Sugeng rawuh wonten acara sembunyo ing Jembatan Mujang ingkang badhe dipunlaksanaken niki mugi diparingi lancar. Punika titilaksana sembunyo ing Jembatan Mujang yaiku rombongan manten ingkang badhe ngliwatipun Jembatan Mujang nyelehake sesajen ing pinggir jembatan. Banjur ngaturaken doa kersane dipun paringi slamet lan wujud pangapura marang leluhur lan penunggu. Banjur sampun dilaksanakaken rombongan balik kanthi cara sopan lan tertib. Para rawuh mekaten adicara ing dinten menika sampun paripurna. Bilih wonten kurangipun kula aturaken pangapunten. Sumangga kula lan panjenengan sedaya pungkasi kanthi waosan hamdalah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.